Kenalkan namanya siapa? Kenalkan namaku Yosi Dian Pratiwi, harum mewangi sepanjang hari. Cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, Harumnya seksinya benua Asia. Gimana? Wih, bisa toh? Lucy Brahman, Lucy hanya orang agak. Cobalah. Piye jajan? Kenalkan, nama saya Lucy Brahman. Cantik, mewangi, harum sekali. Tidak pernah mandi. Suka nyemplung kali. Dan setiap hari kecemplung. oh iya, Siti. Bisa toh Pak, bojoku bisa Pak. Bisa nih kok dadak dilemek barang. Panas-panas melaku, orang gowo payung, sandale diseret, lamaane lempung, Surabaya nyeker, Sini Matia, Jakarta cantik, rukun tetap merdeka. Lah nek iki alus tenan reng Mbak Ida karo Mbak Yosi iki. Coba takoni reng. Sugeng dalu wong ayu. Sugeng dalu Mas Gareng tralala. Oh ya. Waduh, halus banget niki Pak Igit. Yen kabar-kabar ora telat iki. Ya. Coba sing Mbak Yosi kae takoni. Mbak Yosi sugeng dalu. Hai, wilujeng dalu Mas Gareng, tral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 a. Halus toh. Halusnya kebablasan kentir nek iki, Pak. Saya tidak kentir, Oh, tidak kentir. saya orang yang cantik jelita. Iya. Tahu namaku? Namamu siapa? Yosi Dian Pratiwi, harum mewangi sepanjang hari. Cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Oke? Oh, yes. Tahu? Oh, no. Tahu pasti. Oke. Mas Gareng kalau sama Dik Yosi Dian Pertiwi, harum mewangi sepanjang hari. Rasanya gimana Mas? Rasanya seperti ini. Enak sekali. Asik kan? Asik sekali. Cantik, cantik, cantik. Seksi, seksi, seksi. Iya, seksi. Tuh dengerin Dek Yosi. Iki bojomu Eh, kaya ngono ya. eh, Apa? kowe kaya Yosi coba rene. Piye? Yosi. Ayo rene. Ya ora pantes Mbak Lucy ngono. Sopo ora ngerti Pak Igit, wis tak latih kok Pak Igit, Pak Igit. Alah panggah iso Pak Igit. Kan belum dicoba. Eh. Cobalah. Coba, kenalkan namanya siapa? Kenalkan namaku Yosi Dian Pratiwi, harum mewangi sepanjang hari. Cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, Harumnya seksinya benua Asia. Gimana? Wih, bisa toh? Lucy Brahman, Lucy hanya Orang agak. Kok suka ngisar le jebok. Aku kayak Yosi. Cobalah. Piye jajan? Kenalkan, nama saya Lucy Brahman. Cantik, mewangi, harum sekali. Tidak pernah mandi. Suka nyemplung kali. Dan setiap hari kecemplung. Oh iya, Siti. Bisa toh Pak, bojoku bisa Pak. Bisa nih kok dadak dilemek barang. Iya. Aku ngene apa? Lah kowe mau lak ngene toh. Nek Yosi lak mburi. Aku kan gini. Dek depan Pak. Nah iki lho dorontok kabeh lho Mbak. Masya Allah. Kayak kowe iki umur pira to, Lus kok ya udah beradal. Mbok kelompok kereng kok nggo brengos reng. Dianu Pak, Di Alteko. di plastik isik. Iya. Engko nek genep pokoke didol nang toko. Dol apa? Didol engko dikei tulisan. Apa? Cap jempol, ngono Pak.
Cap jempol. Endang dimimik kuwi, kena nggih tampa kejulinu lho kuwi. Kowe iki umur pira? Aku to. Kok salah? Aku sik 6, 40. Salah enek katutan putih barang. Lah ora kuwi kleru nek pas igit kuwi. Ngersake Pak Igit. Mboten. Aku si Brahman rumah wangi setiap hari, tidak pernah mandi, setiap hari mabuk kadang sepi. Kemayu. Setiap hari mabuk kadang sapi. Gawane Pak Igit elok tenan sing alus. Apa iki lho Mbak Ida Lala iki, Mbak Ida Lala. Ida Lala kalusen. Lah iki apa kabar-kabar? Enek omah kok. Tenan. Kowe dadi bojone Mbak Ida sedeng bongkok kebakaran ning kono kuwi. Kula tau duwe pacar niku omongane ngeten iki, Pak. Terus? Nggih, dadi omongane klemak-klemak ngeten iki. Akhire pedhot kalih kula terus dadi pek yang wong Medan. Wong Medan niku lak omongan lak bianter. Beras, Bah, habis beras makan gabah. Tumpake sepeda motor. Lanang, Pak. Iya. Ngene iki temburi. Bianter ngueng. Niki muni, Mas, mbok jangan kesusu. Wong Medan ora ngerti apa basa Jawa. Dikira nyenggol ngono ane, Pak. Mucuk setang ngeten iki. Mas, mbok jangan kesusu. Ngantek nempel setang ngeten iki, Pak. Dikira jek nyenggol. Wes ngebin, Mas, mbok jangan kesusu. Wong Medan nanyel terus noleh mburi, Bah, panjang kali kau punya susu. Kuwi salah. Kira modot. Modot. Ndak medeni. Kok enek susu modot ngono Ndra. Lah diolor kok. Mbak Yosi karo Mbak Ida Kamu penembang. tidak boleh neka-neka sebabnya. Iya. Enggak neko-neko biasa aja. Nama aku si Brahman rumah wangi sepot. Wes. Kowe angger kokan polah ngeten iki bojo kula nang ngangge daster ngilani mulih, Pak. Lah piye? Angger ngeten iki munggah mesti nyelempet ngeten iki, Pak. Terus? Nyelempet angger tak judut ngeten iki aku diseneni malah. Kok iso? Nggih, ra entuk. Kok iso Akhire tak lebokke mulih ngeten. Lho ngeten iki, Pak. Ngeten Pak lho ngeten. Oh iya. Wes, pulang ngono wae. Cetik geni ora murup-murup niku. Nganggo rok dawa anu cendak ngeten iki. Terus bareng ndodok roke suwek langsung geni makbel ngoten. Makbuk. Angine kok banter men. Enten sing ndamu, Pak. Oh. Wonge lanang. Oh, mosok kok iso lanang? Brengosen kok, Pak. Saisane. Enek premose. Sembrono. Ben nembang Mbak Yosi, Mbak Ida. Brengosen tak ingukno nesu wonge. Mencep. Disiarke rek, MC-ne. Baik, Bapak Ibu hadirin berbahagia. Dua penyanyi malam hari ini akan membawakan satu buah nomor lagu Ayang. Pemuda dan pemudi. Untuk pemuda dan pemudi di Hari Sumpah Pemuda. Belum. Oh, belum. Di acara belum peresmian. Ya, oke. Ada Ayang, dipersilakan. Terus. hati kan nandang segiteng dian hanyawan aku kowe lapo katresnani Kang Mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno iki akeh pacobaan Kok ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen
Matur nuwun, makasih Mas.